Janur saudara. Ini mau golek janur saudara. Nah, becik. Becik kayak jerubangan. Iki mau golek janur. Kamerane kejluwok. Golek janur ate gawe kupat. Iki petenge koyo ngene iki. Iki tegori sik. Ate gawe kupat saudara. Rek. Ate gawe kupat saudara, golek janur iki. Cek repote. Bune peteng. Wae jombret ndak dijombret wae ndak kober. Menek iku, Sul. Apa yo? Menek iku. Gampangane sik. Marine sik sabar iki diketok sik. Sakne ndak peteng. Ndak tahu wae. Ya sik enom tapi wis suwe iki ndak tahu kok. Enak sih. Nah, ya golek janur cek angele iki ya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Biasa ono ondo, Sul. Biasa ya. Ngene sih. Repot temen rek. Biasa iku mbek ondo. Ini aku ndak iso menek wite klopo, aku ndak iso. Pateni gelem ngono klopo iki. Ya apa mbek ne ndak tahu meteng-metengi. Ya nek sing pinter menek wite kau ya wet-wet ngono ya. Yen repot. Tak biasa menek. Enaknya lu. Wah, golek. Wah, kawune. Di janure iki rek. Janure angel. Muti rek. Iki ngawur. Jane ndak oleh ngame kaya ngene iki. Nek ngame lek wong dibisui mate. Cek yo. Soro ya yo. Soro golek janur. Oh, yang ini iki saudara janure apik iki. Ngene. Sik iki di nang kebone wong dilok dong kok. Ayo korono. Ini janur saudara, mau gawe kupat. Prosesnya goleki delon iki.
Iya. Nek nyolong ya dipisui rek iku rusak wis dhuwure. Tapi ya ndak apa-apa, ndak tahu wah. Becik dek iki jerowokan nih. Wuh. Oh yang ini iki. Saya poteng golek janur. Wuh. Banyak ranjau saudara dek ini iki. Ranjone jublangan. Oh. Oh. Apik janur ini. Nah. Ini saudara. Nek ngene iki enak. Pamane wis dadi ana isine. Kari mangan. Ndelok golek janur saya ndak iso menek. Rekoso. Apik janure iki rek. Iki mau kayak kupat. Rioyo masih jauh saudara, cuma pingin kupat. Tapi ya bu nek nutun nang Rioyo di dalan dek apa di lemari tak bosok yo. Hah? Di kulkas yo. Yo nek duit dari lemari yo kenekan mosok dari lemari. Hah? Janur lagi nguruk. Ono apa? Iya tapi yo janur itu memang tapi kadang-kadang nek dodol kan yo iso ae janur dikorupsi. Contoh ngene yo. Pamane satu biji iki isine 10. Ya diwaras songo nek ndak diitung kan yo korupsi kan. Korupsi itu paling gampang. Paling gampang korupsi. Korupsi ku macam-macam, duduk korupsi duit tok. Korupsi waktu. Korupsi nang bojone. Duit Mas. Ono mau anu ndak kurang mana. Korupsi padahal duwe. Besok paling oleh duit padahal duwe kan korupsi wis. Ngono ceritane ngono. Alon nek yo rek di ndak nyene duduk ahline wong golek janur dadi yo repot. Wedhunge ndak. Nah, ini gamane sampai ireng nih. Iku asine ngame janur ngono ku anu ya. Apa kasar. Ndak peduli kowe, ndak tahu apa ya, ndak tahu wah. Tapi yo mulai bio perang tahun nih. Ya dipake janure ben tahun ben Rioyo. Ini petani khas. Nah, iki jenenge petani ngawur. Oh sing dhuwur iku kate tak dol tak nonoki nuku, ndak payu jare kayu klopo. Payu. Embun ndek Iran ngono apa payu kayu klopo yo? Payu. Kayak digawe ini balistik. Ayo kayu klopo nek ndek Iran apa payu yo? Hah? Payu. Paling digawe anu, dipenuhi Israel. Menawa? Ya ndak gitu njoke rudal kan kena. Menawa iku. Cilik rek. Saudara. Mari ini kate motong kopi iki kan pohon kopi ini kan anu saudara rodok kering. Oke si janure sih. Ciri-ciri tapi iki ndure, ndak apa tapi gawa wis. Man. Cilik oh kena dolanane arek cilik ngono. Dolane arek lembut-lembut. Wis. Res taleni. Terus kate ngetok pohon kopi saudara. Bumbung eling. Mumpung nang kebon. Kopine kering iku babonane kering. Nah, oleh wis kena gawe bahan kupat.
bahan ketupat kayak gini wis. Oh saya di pondok emang nih. Oh repot rek. Nah ini sih taleni sih taleni syaratnya kudu taleni. Wis ada negor kok pilih kopi saudara mumpung eling. Nah ambek dengklek apa ono tani nggo kursi ini nang kebon nggo kursi. Nah iki anis gering ndak produksinya elek saudara. Ngono. Endi guntinge yo? Itu geling ngene iki kan wis tuwek iki. Tuwek. Oh, tuwek. Ini patene wis. Diberi dulu di omahe kowe. Jane eman-eman saudara cuma iku kan ono sambungane. Jane sik eman-eman cuma ya apa maneh. Sambungane ya nang lemu. Kuru, sambungane ku kuru nek lek nek tegor. Dadi ya rada mentolo. Ya kaya wong sing ngono-ngono iku kan mentolo nang rakyat. Kaya wong sing wis pateng diomong lah. Mentolo kan. Tego jare wong Jawa ku tego mentolo. Nek karo sik tego ndak tego wis tego mentolo pisan. Aduh. Jane ya lumayan jane. Tapi sampe wite wis dhuwur. Oh, wite kan wis dhuwur dadi ngunduhe ya rada angel. Tadi dipateni wis. Enak nek kedok kopi gini yo. Cepet. Nah, di mana? Ah. Bincik sih saudara. Gak gaduk wonge. Aduh, enak lek. Wah, ndak anu guntinge. Lumayan. Padang. Akan sambungane. Sik digraji wis. Nah. Lumayan masih grajine teyeng ini sih tedas. Lumayan saudara. Padang yo. Oh ini kira lemu mari ngono iki. Gare anu kalah. Pisan dindekno nek ngunduh menawa wae jan ndak repot. Dhuwuren. Iya ketok kene.
Padang ya. Nyantai saudara nih. Sing enak opo ngeraji opo jadi kon? Sing enak ngeraji duit anggaran. Sing enak. Ngene iki paling sing digraji apa metu apa nek ngarani iki? Serbuke. Nek anggaran yo ngakak nek wis kena digawe tuku sembarang. Graji tuku apa serbuke. Ya iku mang wis ndak bisa dibaleni lah wis. Tuh. Keju tangan saudara. Ini nyane mulai biang kayak tegor. Dhuwur wite dadi ngunduhe repot. Ngamake woe lho. Repot. Iki rada dindekno. Ini sih. Ono mana sih ditutupi. Ditutupi saudara iki biar ndak gosok. Ditutupi biar ndak bosok. Iki lho kan ono atine iki. Jane ndak ditutupi ndak apa-apa. Cuma saya kan musim hujan. Ndak kena rek. Ditutupi biar ndak cepet bosok. Repot temen sih. Gerajik loh. Gak anti geraji. Wah. Nah, ini loh saudara. Wah, kok anu rek kurang gede. Oh enggak. Nah, ini lah ditutupi. Kenapa ditutupi? Atine kan ono atine biar ndak cepet busuk. Lah wong sing korupsi ditutupi apa mana ini pohon kehidupan saudara. Pohon kehidupan harus ditutupi ini. Pohon penguripan. Wong sing korupsi ditutupi apa mana iki pohon penguripan. Kanggo kata orang Jawa itu nyambung nyambung nyawa apa jare wong Malaysia nyambung nyawa apa jare wong Jawa. Sambung nyawa. Nyambung urip. Ini tok mengetok dengan golek janur itu, cari janur udah selesai. Ini agak sore waktunya. Kita akhiri untuk hari ini. Semoga kita ini rakyat bawah ndak selalu bingung. Walaupun di dhuwur wis kaya ngono iku tetap oke, tetap seneng lah. Seneng menurut versinya sendiri-sendiri. Terima kasih, saya Eri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Apa yuk? Salam. Ya salam ini wis. Kok bahagia repot kok wis.